Oke, cek. Oke, cek jere kok. Oke, guys. Nyampe lokasi. Ki spesial sama Mas Rama, Hunter Kamulian sama Mas apa kae? S Hunter. Yo, yeah. Lokasi ini nang kebun teh. Edisi ceketer, ceketer. Ayam hutan ya, guys. Chicken alas. Spesial nang lokasine Mas Rama Hunter Kamulian. Ya, kita istirahat dulu sambil nunggu Kluruk Oke Jack Money. Lanjut, kita siap-siap dulu. Oke. Kayak saman kene kok. Money, guys, nang wit saman. Ke ringokna. Kae nang dhuwur ado. Ah, kowe cepak kowe nang kono. Nggih. Lihat posisi sing pas. Ah, nang burine kiri ana maning. Ki gak milih sing cindhi sip. Nggih, cepak kowe, Mas. Tung dike. Yo, gas yo. Cepak iki, guys. Lanjut. Di Mas. Eh Muni. Yuk. Kita cepat yuk. Ya tuan rumah malah orang gawa senjata, guys. Jadi kuwi kopi, guys. Gawane kopi. Kopi Lampung nek Kang Rizal. Tenang bae. Pokoknya tekan tekan Pekalongan ge, Mas. Ngerimbok. Iya itu ini. Ora ora katon banget, Mas. Hah? Oh iya ting, kemuteran. Pas nang dhuwur dalan asline, Mas. Lah iya apa sih? Mau ya. Terus nang ora terus ayo ya. Oh iya nang kiri dalan kayak mau nang dalan kana, guys. Sorry kecepakan, guys. Yo lanjut. Kluruk, guys, kluruk. Iya, sembur ini. Iya. Di sebelah kanan ya, Mas? Iya. Sebelah kanan nih.
Wah, sunung wit kuwi. Kedune pe tembak kae. Hah? Kon iki eta. Wis wis. Tukang tutur anyar, guys. Nani kapal apa ora ya? Ini sentong lo retok ya. Ambil kok. Pengambilan, guys. Temu mas? Cengkeh. Apa kisah apa? Mau guys. Dilesep guys. Dua, langsung ketemu. Makan nomor si Ceng. Gitu men. Baru. Wong bahagia banget kayak. Jadi nanti bingung ini milih karep milih apa cerai gue. Ya kepilih kayak. Kita tahu damai kayak. Tahu damai kayak. Bahagia. Sekas. Madang. Sip. Sekas. Madang dulu. Kok mas? Petis om? Mas. Tadi habis ngayam terus song. Lanjut tekukur. Kita makan dulu, lanjut tekukur lagi. Oke. Piwe. Oh, siap makan. Nomor siji. Siap. Madang.